Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah man istafahu wa jtabahu linnubuwati wa risalah wa ala alihi wa ashabihi alladhina hum hudatul ummah. Amma ba'da, la hawla wa la quwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para kiai, para masyayikh, para bini sepuh, wabil khusus Rais Suryah PJNU Kabupaten Blitar ingkang kawula mulyakaken Romo Kyai Ardhani Ahmad, wonten Ketua Tanfidiyah Mas Kiai Dain lan sedaya para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Ngapunten ingkang agung dalem sowan wonten dalu punika estu-estu tatoful, estu-estu mboten ngraos dipun timbali lan dipun undang. Banci hakikate sing dipun aturi menika ingkang ngutus kawula rawuh, ingkang ngutus kawula dugi Mbah Kyai Marzuki Mustamar. Lah kula niku tiyang sing paling boten tertarik kalih undangan. Sebabe undangan apa meneh undangane NU niku siji boten menjanjikan, ping pindhone penggaweane padha. Artine kegiatan kula teng griya kalih kegiatan kula dugi teng mriki niki sami mawon. Makanya kula mulai gadah cita-cita apa penake aku dadi ketua PW. Ben iso ngongkan-ngongkon. Ben ora dikongkoni ngene iki. Nggih ngeten iki nasibe anak buah. Cukup di WA didhawuhi. Padahal kula niku nek misale panitiane sing ngengken kula mriki, mbok niku Kyai Ardhani, kula mboten tertarik saestu kula. Tapi mergo niki sing ngutus Mbah Yai Marzuki lan namung diutus dugi sebagai wakil daripada PWNU, nggih kula gelem mawon sapa roh entuk mangan. Nggih kula purun mawon nggih. Jenengan longgar nggih Gus. Wong kula niku longgar terus, wong kula niku mboten gadah undangan. Angger undangan niku kula tolak. Wong kula niku mboten demen undangan. Undangan sing kula parani niku mesti undangane wong sing kula kalah. Contone kados Mas Fauzi ngeten iki. Mergo Mas Fauzi niku biyen zaman kula cilik cik belajar Bahsul Masail musahahe utawa apa jenenge sing bagian nunggoni niku beliau. Jadi Mas Fauzi nyawang aku cah cilik, jadi aku wis lemes aku. Dhek go entuk kabar nek aku saiki wis rada kiai. Tapi yo panggah kalah kula. Pancen wong NU niku ngoten niku. Bahwa memang yang kita banggakan, satu sisi menjadi kelemahan kita, tapi di sisi yang lain ini adalah kebanggaan kita. Kelemahan kula niku nggih gampang kalah kambek sing luwih tuwek niku. Gampang kalah kalih kiai-kiai niku dan memang wajib kalah. Mergo al-qiraah wal ilmu niku sunnatun ya'khudhuhal asahir 'anil akabir. Falulal isnad laqala man syaa man syaa. Yang membuat kita ini pede untuk kemudian sowan wonten ngarsane Allah Subhanahu wa taala karena kita ber-NU itu ya karena kita sadar betul, yakin betul, mantep betul bahwa Al-Quran dan kandungannya, isine, keilmuan yang ada, yang kemudian kita pelajari, pada akhirnya kita amalkan semampu kita. Ini adalah sebuah perilaku, sunnatun. Perilaku yang diambil
oleh para pemuda, oleh adik-adik, kepada para seniornya, kepada para sesepuhnya. Kados kula misalnya ningali guru-guru kula, masyayikh kula, senior-senior kula, kados Kiai Ardhani, kados Mas Fauzi dan lain sebagainya. Karena memang itulah yang kemudian bisa kita pastikan apa yang kita lakukan dan kita yakini hari ini menika muwafiq lima fa'alahu wa aradahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan inilah yang kemudian kita mantepi bahwa apa yang kita lakukan, apa yang kita perjuangkan sesuai apa yang dilakukan dan diperjuangkan oleh simbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niku ternyata acarane 1 abad dah. Nggih. 1 abad piye kon nyapo 1 abad niku. Lah wong awake dhewe kabeh winginane pun sowan bareng-bareng ditimbali para muassis, ditimbali para masyayikh di Sidoarjo. Kemudian pimpinan tertinggi kita dalam sambutannya namung dawuhaken ya selamat datang abad kedua Nahdlatul Ulama. Ya wis wong aduh gak ditugasi apa-apa ya mek dikon selamat datang. Lah terus kowe arep nyapo? Wong pimpinane lho gak ngutus apa-apa. Awakmu kok gawe acara model ngene iki nyapo, Pimpinannya awake dhewe itu hanya mengingatkan kepada alam, kepada dunia, kepada kita semua, selamat datang abad kedua Nahdlatul Ulama. Ya wis teko wis arep nyapone. Kok kowe dadak gawe acara sampai kudanan ning lapangan kademen kuwi nyapo? Kurang men penggawean. Dan tidak sesuai arahan, maksudku arahannya itu hanya begitu saja. Tapi prinsip kula natos mirengaken dawe Ketua Umum PBNU Kiai Haji Yahya Khalil Stakuf, dan akan selalu saya ingat dan akan selalu saya akan selalu saya coba untuk meyakini itu dan kemudian mencoba untuk memperjuangkan itu, bahwa Jam'iyah awake dhewe Jam'iyah Nahdlatul Ulama iki pancen jam'iyah yang cara mempertahankannya mohon maaf agak beda dengan jam'iyah-jam'iyah yang lain. Jam'iyah Nahdlatul Ulama ini menurut beliau, kula niku anak buah lho nggih. Dados apa sing gak omong niku kudu padha ambek ketuane. Beliau mengatakan bahwa jam'iyah kita ini bertahan, mohon maaf, bukan karena NU memiliki universitas-universitas yang luar biasa. Juga bukan karena kita ini memiliki rumah sakit yang istimewa. Bukan karena kita ini memiliki keuangan atau ekonomi yang sangat tertata. Tapi jam'iyah ini membesar, jam'iyah ini bertahan min awal hattal an menika keranten wadhaif daripada para masyayikh, daripada para guru-guru kita, nggih panjenengan sedaya, untuk kemudian mempertahankan wadifah atau perilaku harian yang bersifat ala tariqati ahli sunnah wal jamaah an-nahdiyah. Senggarai NU panggah gagah, panggah gede, panggah melaku, menurut beliau Ketua Umum PBNU Kiai Haji Yahya Khalil Stakuf adalah karena ya tahlilan melaku dhewe. Ora mergo Gus Dain sing kerja. Ora mergo Kiai Ardhani sing oprak-oprak, memang tahlilan niku melaku dhewe. Yasinan peranting per kecamatan, per RT, per RW itu jalan sendiri. Ya Pak Banser, cocok ora? Ngono Pak, Pak Banser ini adalah contoh paling konkret untuk mencontoh pejuang al-mukhlis di Nahdlatul Ulama. Pejuang NU paling ikhlas di Nahdlatul Ulama. Ini saestu niku. Kula niku kadang-kadang isin lek nyawang Banser niku. Saestu. Banser niku ya Allah. Dikei rokok tok bahagia. Dikei sego kotakan gak ono ndoke wis padange gak karuan. Engke saestu. Makanya kemudian oleh PBNU kemarin yang paling ditonjolkan penampilannya adalah Banser di hadapan Bapak Presiden Republik Indonesia, Bapak Insinyur Joko Widodo.
Nggih mugi-mugi banser niki estu-estu dipun ageni santri kalian Mbah Hasyim. Prinsipnya ngoten niku. Artinya kalau panjenengan mau mempertahankan NU ya sudah, kegiatan-kegiatan ini mari kita kembangkan, mari kita lakukan sebaik-baiknya. Jangan ragu terkait masalah apakah saya benar ber-NU, apakah saya ini benar bersanding dengan para masyayikh. Pun super bener nih pun super nopo nggih. Pun luar biasa. Tinggal mungkin ya karena zamannya, karena eranya atau karena situasinya, bagaimana kita sebagai warga NU ini mestinya loh ini, mestinya bagaimana kita ini mampu menampilkan satu karakter yang kemudian orang yang hari ini belum ber-NU kemudian tertarik untuk bernahdlatul ulama. Ya, memang kewajiban kita untuk kemudian mengajak semua teman-teman kita, orang-orang yang punya potensi percaya terhadap kita untuk ikut hadhil jamiyah al mubarakah. Cara Mbah Hasyim ki piye bahasane lali aku sih. Sik iling-ilinge lali aku. Halummu kullukum wa man tabi'akum jami'a minal fuqara wal aghniya wad du'afa wal aqwiya ila hadhil jamiyah al mubarakah al mausumah bijam'iyatin nahdlatul ulama. Insyaallah ngono. Iya wis tak gak lek kleru wae. Mah piye ngarasane Ki Ardani. Aku cara kleru mesti langsung dijawil lembek Ki Ardani. Kula niku ket cilik diopeni Ki Ardani, ket cilik diulang Ki Ardani. Mboten anake niki kok lek anake niki kok mboten patek santri niku. Lah saestu. Tapi tetap NU. Tetap NU. Nggih. Kula nggih rada bangga wonten bocah mampu-mampu santri kados Mas Nukman niku kemudian duwe titel sarjana hukuman. Ngono ya? Sarjana apa kowe? Sarjana hukum ta? Lah iya hukum mbek hukuman kan padha ambek tahlil mbek tahlilan ngono padha ae ta. Apa bedane? Lah iya. Halumu kullukum. Mboten apa-apa. Apa? Enggak. Ora kuwi saking tukang sone gak duwe acara. Lah iya lho. Lah iya pancen. Wong pancen lek cara bapak kula, wong paling gratil sak donya ya tukang son. Heeh. Ono ae kelakuane. Nganggur-nganggur mbok ngerokok-ngerokok penak. No gak deh. Iki apa ya sing gak penak? Jajal demek no malah mbung muni kabeh. Lek kan ya pancenan Halumu kullukum wa man tabi'akum. Maksud kula mek ngiling-ngiling niki lho. Wa man tabi'akum. Artinya dawuh Mbah Hasyim. Kiai kita semua. Beliau adalah orang yang kita ikuti semua. Beliau pesannya adalah halummu kullukum. Ayo berbondong-bondong. Jangan hanya kamu tapi wa man tabi'akum jami'ah dan semua orang yang ikut sama kamu. Minal fuqara wal aghniya. Mbuh melarat, mbuh sugih. Waddu'afa wal aqwiya. Masih wong biasa, wong gagah. Sampeyan tahu krungu hashtag semua akan NU pada waktunya. Dan insya Allah niku terbukti lho. Sakniki saestu, sakniki angger wong niku pokoke ketemplean tulisan NU niku banggane gak karuan. Saestu. Sakniki saestu niki. Sapa wae iku ana wong arep nyalon bupati kok ora mambu NU ngono ya gringgingan ya. Lho tenan ya. Lho tenan ya. Lho yakin gringgingan. Tapi mbah Bupati Blitar NU apa gak? Ora aku takok. Kan gak karo aku. Gak karo wong dudu omahku kok. Gak karo aku. Rada. Ya wis ngono kuwi. Wis pokoke mbah asline iki NU apa gak NU, ya malih-malih mambu NU. Biasane ngoten niku. Tapi ibu-ibu tuh ya bupati kene iki ya. Nggih sing telaten mawon dipimpin ibu-ibu jenengan, Ibu-ibu niku nek kadung metu gatine luar biasa. Nek kadung metu gak gatine ya nelongso tenan sampean. Tapi insyaallah lek ibu-ibu niku nggih gati lah. Ning donya iku biasane ibu-ibu niku gati. Tapi mboten paham kula lek Blitar. Belas karo lek Blitar. Aku wedi mergo mlebu Blitar iku. Lho tenan, mergo aku iki cilik belajarku ngaji ning Blitar. Dadi aku lek kon sering-sering dolan ning Blitar atau ngomentari wong Blitar iki teratapen.
Kula niku umur gangsal tahun. Kalau bapak kula niku diguwak teng pundi? Oh, mboten ya sadurunge niku lho. Oh, Carang Kembang. Napa? Carang Kembang. Nggih, Carang Kembang. Bar kuwi terus nangis ae. Akhirnya rodok ditarik oleh bapak teng Kali Pucung. Sebabe teng Carang Kembang niku jaman semonten masyakot ngoten lho nggih, masyakot ngoten terus akhirnya digeret teng Kali Pucung. Dadi aku pancen kecilik mondokku nang Blitar. Nang Kali Pucung, bar Kali Pucung mari terus pindah nang Gondang. Nang kene Mbah Yai Imam Suhrawardi. Pancen aku gawenane wong Blitar, cetakane wong Blitar. Dadi aku lek kon bengak-bengok nang Blitar asline teratap-teratap tenan. Asli cetakane wong Blitar. Tapi gumunku wong Blitar kok bentuke ono sing model ngene-ngene iki. La ilaha illallah. Lah iki saestu niku. Saestu niku. Nggih. Minal aqwiya wal minad du'afa wal aqwiya. Artinya dari golongan manapun ayolah kita semuanya masuk ke NU. Ila hadhil jam'iyah al mubarakah al mausumah bi jam'iyati Nahdlatul Ulama. Ayo berbondong-bondong. Ojo sampai ora ber-NU. Niki dawuh Mbah Hasyim, saemut kula wonten konun asasi ya. Wonten konun asasi. Lha nggih. Fa innaha jam'iyatu adlin wa aman. Nggih. Wa islahi wa ihsan. Kenapa kok kita harus masuk Jam'iyah Nahdlatul Ulama? Kenapa kita harus mantep dengan jam'iyah ini? Karena memang jam'iyah ini adalah jam'iyah penuh dengan keadilan dan keamanan. Jam'iyah ini meneduhkan, mendamaikan dan selalu berupaya untuk berbuat baik kepada semua golongan. Niki kudune nggih, wa amaduka Kiai Ardhani kalih Kiai Dain wallahu a'lam niki gak amune kudune, paham ya? Wa apa prakteke wallahu a'lam mboten ngerti kula. Mboten ngerti pokoke cerita tok ae. Penake dadi wong PWNU kan ngene iki, ngelokne Gus Dain pantes. Ngelokne Kiai Ardhani Mas Kiai Ardhani niku notabene guru kula ya pantes wong pancen kula niku PW kok. Sing ngomongnya aku PW sapa? MC. Mergo MC ini gak update. Dia gak ngerti nek aku iku dicabut SK-ne. Kula niku wong PWNU sing gak duwe SK. Dadi pas kamu tamar, kula niku durung entuk SK. SK-ne gak mudun-mudun. Nggih mungkin keranten ada kerepotan atau apa, SK-ne gak mudun-mudun. Artine aku teko kene tatoful double. Siji ambek panitia gak diundang, ping pindho makili PWNU tanpa surat resmi pengangkatan pengurus. Bayangno Tapi ya penggah pede ae nyapa. Lah masalah dhewe ya. Wong wis gak tolak mboten kula, mboten ampun kula Yai. Wanu. Mbah Yai Marzuki ngutus kula mriki ini keranten merasa bahwa Blitar harus disapa sebagai tanah tumpah darah Mbah Yai Marzuki. Bayangno, wong Blitar iki ya bolo-bolo nom-noman kaomongi. Wong Blitar iki nggone kiai panjenengan. Dadi nek awakmu ki ora dadi santri tenan, ora dadi kiai tenan, ora dadi wong alim tenan, pancen lawak tenan kowe. Pancen lawak tenan. Dulu kita pernah dengar bagaimana tokoh top sing urung enek gantine sampai detik ini, Mbah Kiai Yasin. Nggih ta? Saiki tumbuh dari Blitar kelasnya percil. Panggah top ae, ya go ngene lho. Dagelan koyo percil go ngene lho. Gitu. Saiki kan gue ngene saiki. Ya bagus ya. Blitar pancen selalu wis to pokoke top. Bung Karno intisab nang kene. Gitu. Bung Karno intisab teng mriki. Makane wingi sampai wong Blitar pancen top tenan wong Blitar jan luar biasa tenan. Insyaallah. Kula niku mondok ning Blitar cek entuk pirang dina gunung bledos. Nggih ta Yai? Aku cek mondok pirang dina ning kene gunung bledos. Kabeh santri dijemput wong tuane. Bapakku lali lek mondokne anak. Aku yo batin. Kan ning masjid niku lho, masjid apa jenenge? Ning Kali Pucung lho, masjid kanan jalan lek kok kene. Apa iku? Masjid apa jenenge iku? A'la ya, masjid A'la iku. Aku mek ngenteni, kabeh anak kok dijemput wong tuane. Aku kok ora batin gue. Ternyata mbasan rodok sore abah njemput. Aku lali lek kowe mondok ning kene. La ilaha illallah. Lah ya gak apa-apa, tenang ae. Lah nyapa? Gak apa-apa tuh, pancen lali kan ya biasa. La ilaha illallah. Pun lah, seprinsip ngoten niku. Seprinsip pancen monggo sareng-sareng kita nderekaken masyayikh. Ojo gawe acara dhewe-dhewe. Innallaha la yajma'u ummati 'ala dhalalah. Dawuh Mbah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah taala iki gak tau nglumpukne
umat Mbah Kanjeng Nabi niku dalam situasi yang tidak benar. Wa yadullahi ma'al jamaah. Wa yadullahi ma'al jamaah. Ai inayatuhu wa taufiquhu wa kanafuhu menika ma'al jamaah. Al jamaah cara Imam Turmudi, al jamaah hum ahlul fiqhi wal hadis. Al jamaah hum ahlul fiqhi wal hadis. Diarani jamaah kuwi yang harus selalu kita ikuti itu adalah beliau-beliau yang pancen ulama tenan, wong ahli ngaji tenan, ahlul ilmi tenan. Yo kiai-kiai kuwi lho. Lah awake dhewe kan gak piye to. Lah awake dhewe kan wis andalane kan panggah sitok-tok. Gandol sarunge kiai. Wis gandole kenemenen kiyaine sarungane ora patek kenceng. Walah bahaya tenan bahaya tenan. Lah nggih saestu, lakitmu sapa al jamaah iku? Wong kula winginane niku teng lha empuk jeneng daune pundi wae teng pundi acara teng pundi? Bojonegoro. Bojonegoro. Niki nggih padha mawon. Bojonegoro niku dulur. Bojonegoro niku dulur lan piyantune niku istiqomah ngaos ngoten lho sing nimbali kula niku. Dadi kula niku mboten sekeca. Lan pancen kula niku kadung kali kecilik oleh bapak kula niku didoktrin kon demen kambek wong ahli ngaji. Sakjane kula niku berorganisasi niku mboten nggadah keahlian sama sekali. Memang kula niku kek cilik kali bapak kula niku namung diwarai ngaji. Kula pas teng Bojonegoro niku matur bahwa suatu ketika Abdullah ibnul Mubarak niku dipun dangu. Manin nas. Manusia itu siapa? Yang layak disebut manusia itu siapa? Al ulama. Al ulama. Wa manil muluk az-zuhad. Siapakah presiden sesungguhnya, raja sesungguhnya, pemimpin sesungguhnya? Az-zuhad. Az-zuhad artinya orang yang tidak memiliki ta'aluk qalbiyah dengan apa namanya? Dunia. Terus wa manis safalah. As-safalah itu siapa? Alladzina ya'kuluna dunya biddin. Orang rendahan itu siapa? Amatir itu siapa? Alladzina ya'kuluna dunya biddin. Orang yang cari dunia, cari nasi, cari kemapanan dengan menjual agama. Kemudian saya ingat ketika di Ihya niku dikomentari kali Imam Ghazali. Lam yaj'al Ibnul Mubarak ghairal alim minan nas. Abdullah ibnul Mubarak kata Imam Ghazali tidak memasukkan siapapun kecuali orang alim termasuk kategori manusia. Li'anal khasiyah allati yatamayyazul insan min sairil bahaim innama huwa al ilmu. Karena satu-satunya yang membuat kita ini beda dengan kerbau, sapi, kuda, kambing dan lain sebagainya itu ya hanya karena keilmuan saja. Mergo menungso iku hakikatul amr kan ya kewan. Mangane cara bocah-bocah santri al insan iku hayawanun natik. Awake dhewe iki asline kewan, sing nyebabi awake dadi menungso, naik pangkat. Itu kalau kita memang punya keistimewaan. Dan keistimewaan yang membuat kita beda dengan yang lain itu ya hanya ilmu tok. Li anal insan insanun bima huwa syarifun li ajli. Karena manusia baru disebut manusia kalau ada yang istimewa dalam dirinya. Walisa huwa biquwati syahsi fa innal jamal aqwa minhu. Kita ini tidak pernah dilihat karena kita lebih kuat dari yang lain. Mergo misale cara banser no ngadeg 3 jam ora apa-apa misale, tidak faktor itu. Karena apapun al jamal aqwa minhu. Sak kuat-kuate banser talun, iki talun, iki to iki. Talun bener to? Sak kuat-kuate banser talun, iki lek dimusuh unta jelas kalah. Unta gendong Ki Ardhani mulai jeblok sampai Madinah. Alon-alon mesti tekan. Banser kon gendong Ki Ardhani, kene sampai alon-alon muskilah wisan. Nggih. Bener niku. Wala li syaja'atihi fa inna sabu asja'u minhu. Kita ini tidak dinilai karena kita ini lebih berani, karena apapun hayawan buas jauh lebih berani. Lah wong awake dhewe musuh tikus kadang kalah. Kula niku penak-penak ndodok ngopi penak jagongan mbek kanca-kanca moko nek tikus mencolot kula tikuse santai mawon. Sing isin awake dhewe tikuse lho tenang ae. Jangankan kok hayawan-hayawan buas.
wala likasrati aklih fa inna sawr awsa'u batnan minhu. Kita ini tidak dinilai karena kita lebih kuat makannya misalnya. Tidak, karena apapun sapi iku wetenge luwih ombo tinimbang awake dhewe. Sak kuat-kuate sampean mangan 3 piring, 4 piring iku jek bangga kalah mbek sapi. Bahkan wala liyujami fa inna akhassal asafir aqwa ala sifati minhu. Bal innama lam nukhlaq illa lil ilmi, kata Imam Ghazali. Bahkan kita ini tidak dianggap hebat hanya karena kita ini kuat diranjang misalnya. Misalnya Mas Fauzi masuk cilik kuat munggah ping pira misalnya ngono. Misalnya. Tidak. Oh munggah kene tok itu. Ping 5 munggah kene tok tapi tidak dinilai karena itu. Karena apa? Fa inna akhassal asafir aqwa ala sifati minhu. Karena burung emprit nggih. Bahasa Indonesia ini tetap emprit kan itu. Burung emprit yang kecil itu loh. Itu tetap lebih kuat untuk urusan begituan daripada kita. Lho tenan niku. Ora enek kok bakul jamu kuat kanggo burung emprit iki gak enek, Lah kuwi kanggo bapak-bapak gak jelas ngono kuwi akeh banget. Lho nggih saestu. Wa inna ma lam nukhlaq illa lil ilmi. Wa inna ma lam nukhlaq illa lil ilmi. Sampai diterusne, terusne nggih dawuh Mbah Kanjeng Nabi wau. Wa man syadda ilan nar. Mereka kan ana alaikum bil jamaah fa inna yadallahi ma'al jamaah wa man syadda finnar. Tapi nek hadis wau pancen terusane ngoten, wa man syadda ilan nar. Ai fadhhaba huwa ilan nar wa dhahabu ilal jannah fadhhaba huwa ilan nar. Wong sing gak gelem berkelompok dengan para kiai, dengan para ulama. Lho niki nggih pancen ngoten. Ai in farada an murafaqatil muslimin ayil ulama'i niku bahaya. Syadza ilan nar. Sampean gak gelem murafaqah ya apa ya? Murafaqah itu di atas musahabah apa murafaqah ya? Sampean kok wani-wani ninggal kiai, gampangane ngono ya. Sampean kok wani-wani ninggal kiai, adoh kok kiai. Bahaya pol nih. Bahaya banget. Karena sangat rentan terjadi kiai-kiai selamat sampean gawe acara dewe malah babak bunya. Makanya mari kita doakan bersama di awal abad kedua Nahdlatul Ulama ini semoga para kiai kita, para masyayikh kita selalu mendapatkan perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi beliau-beliau tansah sehat. Pokoknya sampai beliau-beliau wafat, nek sampai awake dhewe, anak-anak awake dhewe, putu-putune awake dhewe urung iso ganteni beliau-beliau. Muga-muga sampean kabeh duwe anak, duwe putu, dulur, muga-muga do ngalim-ngalim kabeh. Muga-muga dadi wong sing apik-apik do gelem ngaji kabeh. Muga-muga santri-santri iku adalah bagian daripada keluarga panjenengan sedaya. Tenan iki, sampeyan aja mek ber-NO tok ae tapi sampeyan gak duwe mikirne kehidupan atau keberlangsungan pondok pesantren dan keberlangsungan santri. NU ini nuwun sewu, nggih nuwun sewu ya Mas yo jenengan niku Rais Suriah. Nggih ngapunten niki. Tapi kados wau dawuh Kiai Yahya Khalil Stakuf, NU itu berarti kehidupannya, keberlangsungannya sama sekali tidak ada pengaruhnya. Bukan kok tidak ada pengaruhnya nol putul ngoten mboten, tapi hakikatul amr yang memegang peranan penuh itu adalah bagaimana kemampuan panjenengan untuk meramaikan pondok-pondok pesantren. Kita ini ber-NU bukan karena Mbah Yai Dain sebagai ketua, bukan karena Kiai Ardani sebagai Rais Suriah, tapi pancen kesiapan kita untuk kemudian nderekaken para masyayikh di majelis-majelis beliau. Mbuh neng langgar-langgar, neng pondok-pondok, neng masjid-masjid, neng kegiatan-kegiatan rutinan. Mboten kok faktor Mbah Kiai Ardani sebagai Rais Suriah mboten. Lho tenan niku. Lho iku ono Gus Tamim niku. Gus Tamim sebagai apa Gus Tamim? NU. NU apa duduke? Tak kok kan gak apa-apa to, Oh, sebagai banser deh. Lho iya ta. Bo banser iku kudu ikhlas lho, Gus. Abot lho kuwi. Sampeyan kambek aku iki padha pangkate gak patek ikhlas wis usah ngono-ngono kuwi. Golek acara liyane mesti ngono lho. Lho iya, banser iku jan ikhlas tenan. Lho tenan. Makane kula niku lek dijak teng Ansor nemoh kula. Nggih,
Kan enek bocah bangga dadi wong Ansor, dadi bocah Ansor. Kak omongi, kowe aja sok-sokan dadi wong Ansor ya. Wong Ansor iku sebuah komunitas, sebuah kelompok yang sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan sampai diancam, wong kok sampai ora demen kambe Al Ansor mesti gak bakal didemeni Allah Subhanahu wa taala. Loh, artinya Ansor itu berjan luar biasa tenan. Kenapa luar biasa? Karena Ansor itu memiliki loyalitas yang luar biasa ngerinya, kemudian memiliki ketulusan yang tidak ada endingnya. Ansor kuwi. Lah, gak paham aku Ansor talun. Lah iya. Ansor iku kerjane double-double, bayarane sithik. Bahkan tidak ada bayarannya dan selalu siap untuk kehilangan segalanya. Iku Ansor. Makanya aku ngomong, nek aku iku getih muhajirin no. Amale didik bayarannya double. Ya kan ini kan darah dan pilihan. Nah, kan kadung lebu Ansor ya sadar. Kok Ansor mulai pola, mulai bergeser daripada kesiapannya untuk kemudian menjadi penolong, pendamping, sandaran daripada kiai. Ansor kok orang melaku kanggo natakne kiai. Lha kowe iki Ansore sapa? Kowe iki Ansore sapa? Kowe muni nahnu ansarullah iku kan nahnu ansaru ahlillah subhanahu wa ta'ala. Man ahlullah? Siapa? Ahlullah itu siapa? Lah lek kok moro-moro nek bocah Ansor gak ngono kuwi, makane aku gak siap dadi wong Ansor. Kegeden jeneng, kegeden hisab. Kegeden jeneng, kegeden hisab. Lho tenan. Lha iya positif kuwi. Wong aku wis cocok enek muslimat gak enek muslimin. Enek muslimat gak enek muslimin. Lah itu. Lah iya bener Pak. Enek fatayat gak enek. Lah iya lagi leres to. Wis cocok ben sing dihisab ibu-ibu ae. Bapak-bapak iku piye to bapak-bapak? Makanya bagi semuanya saja. Entah itu mohon maaf ini teman-teman yang hari ini berkhidmah di Jamiah ini dalam semua tingkatannya tolong benar-benar memiliki niat yang baik, tolong membangun pribadinya secara baik. Karena panjenengan semua ini akan sangat bertanggung jawab untuk kelestarian hadhil Jamiah al-Mubarakah menika. Lho saestu niku. Kabeh duwe pos dhewe-dhewe Pak ya nuwun sewu. Aku malah iling. Mbah Hasim natus ndawuhaken siran napa iku? Innamal ummah al-wahidah kal jismi wa afraduha kal a'dha. Kullu adwin lahu wadhifatu sun'i fala tara apa ya lali aku. Enggak lali kok wong aku mau yo gak iling kok awale gak iling terus moro-moro iling kok sik gak ilingane sik. Iya toh Mbah Basim dawuh niku itu innamal ummah al wahidah kal jismi wa afraduha kal a'dha. Sebuah kelompok besar yang namanya NU ini bagaikan wis ketemu fala tara al jisma minhu fistighnai fala tara al jisma minhu fistighnai. Bener wis to enak-enak ora mungkin ngarang aku wis to ngarang aku santrine Mbah Hasim tenan. Sebabnya aku santrine bapakku santrine mbahku kuwi santrine Mbah Hasim. Artinya cara sanad keilmuanku nu bisa dipertanggungjawabkan gak ngarang aku. Bahwa jamiah sebesar ini harus kayak satu kesatuan. Kal jismi wa afraduha kal a'dha. Masing-masing itu harus kayak anggota tubuh yang ada pada tubuh kita. Ono sing bagian sirah, gulu, dodo, ila akhirih sampai sak mengesor. Dan semuanya ini penting. Kullu udwin lahu wadhifatu sun'i. Masing-masing punya tugas sendiri-sendiri. Ora tahu tumon, ono meripat kon cewek gak tahu tumon. Fala tara al jisma anhu fistighnai. Kamu tidak akan pernah menemukan kalau kita memang sebuah gabungan yang utuh, mboten mungkin kemudian kita temukan ada yang tidak kita butuhkan. Lho saestu niku mboten mungkin Kiai Dain moro-moro kongkon isah-isah, masang terop, gak mungkin. Iya. Lha iya to, kabeh iku duwe pose dhewe-dhewe, maksimalkan pos kita sebaik-baiknya. Maksimalkan pos kita sebaik-baiknya. Dan mohon maaf, awake dhewe wong NU duwe penyakit sing paling elek nih. Duwe penyakit sing paling menyedihkan. Apa itu?
ketidaksiapan kita berkhidmah ketika kemudian kita paripurna proses kita berkhidmah. Saman tahu tumon ora ane wong sregep rakaruan ngimami jamaah. Mergo dadi imam, dadi khatib, mbasan diaturi Mbah Yai nuwun sewu, jenengan dipun gantosi sing nem-nem nggih Mbah Yai. Terus ora tahu jamaah. Tahu tumon gak? Lha iku lek wong NU sing kawak, wong NU sing pancen duwe rada penyakit lawas, iku malah rada atraktif maneh. Biasanya tidak hanya gak jamaah, tapi gawe musala dhewe. Nggih mboten. Lho sik to, ngaku to. Padha-padha NU niki kabeh wong NU iki. Kan senggare kowe balul iki dadak mok syuting barang kuwi to. Malah konangan wong jaba. Wong sing bodho masih awakmu nyapu mok syuting barang. Tapi kan kuwi asli penyakit wong NU. Nyapu awakmu kok loyal, nyapu awakmu kok total, awakmu kok aktif men nyapu. Ya mergo cek dadi pengurus. Lah, maka ujian kita adalah ketika kita sudah tidak lagi menjadi pengurus. Mergo apa? Awake dhewe khidmahi bukan kepada pengurus-pengurus yang ada. Khidmah kita adalah kepada para masyaikh, pendahulu-pendahulu kita. Artinya ketika kita tidak siap menjadi pengurus karena kita tidak di depan, wah itu berarti muskilah. Muskilah. Ini adalah sesuatu pertanyaan yang berat. Oke, pun paling penting muga-muga di abad kedua Nahdlatul Ulama ini, muga-muga awake dhewe kabeh mundak kompake, mundak sayek saeko proyone. Kompak, harus kompak. Saestu niku kompak. Cara Imam Ghazali kompak iku syaratnya mesti siji tok. Husnul khuluq. Al ulfah niku samratu husnil khuluq wa tafarruq samratu su'il khuluq. Bahwa kerukunan, kekompakan saiyek saeko proyone awake dhewe iku mergo masing-masing dari kita secara keseluruhan memiliki budi pekerti yang baik. Masing-masing dari kita memiliki budi pekerti yang baik. Kok sampai ono bedondine, ono pecahe, ono gak rukune, iku mergo di antara kita pasti ada yang tidak memperhatikan budi pekertinya sendiri. Lho niki penting niki. Sing paling pentingnya haqatul amr awake dhewe iki ndelok awake dhewe, Pak. Qarin nafsak bima kunta alihi bil amsi fa inna muhimmatak laisat antakuna afdhala minal ghair. Kepentingan kita bukan kita harus lebih baik daripada orang lain. Wa inna ma antakuna afdhala mimma kunta ladaihi bil amsi. Tapi kepentingan kita adalah bagaimana kita jelas lebih baik daripada kita di hari yang lalu. Artinya awake dhewe kudu terus munda apik, terutama akhlak. Mergo nggih dawuh Imam Ghazali wau, untuk menggapai kekompakan kerukunan sebagai sesama nahdhiyin nahdhiyat, maka yang paling penting masing-masing dari kita memiliki budi pekerti yang baik. Fa husnul khuluq yujibu at-tahaba wa ta'alufa wa tawafuq wa su'ul khuluq yusmiru at-tabahuda wa tahasud wa tadabur. Husnul khuluq, budi pekerti yang baik akan mengantarkan kita saling mencintai, saling menyayangi, saling cocok, saling ngerteni dan lain sebagainya. Tapi su'ul khuluq hanya mengantarkan kita kepada at-tabaghud, saling benci, saling hasud, iri. Kae kok ngono, kae kok ngene. Lah kae kiai aku yo kiai, kae disowani aku kok ora disowani. Bahaya iku yo an. Wa tadabur, ungkur-ungkuran. Pokok mahmakanal musmir mahmuda kanati samrah mahmudah. Insyaallah begitu penutupannya. Ketika benih yang kita sebar itu adalah benih yang baik, maka insyaallah yang akan kita panen juga hasil yang baik. Makanya mugi-mugi sedaya pinaringan taufik hidayah inayah saking Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga kuwabeh kegiatan tambah sae. NU Blitar nek arep pilihan to? Kapan kuwi? Terserah lah, pilihan itu gawe seneng-seneng tok ae. Sing penting muga-muga siapapun nanti yang akan terpilih, muga-muga estu dipun ridani kalian Allah Subhanahu wa taala. Lan benar-benar mendapatkan napa nggih, mendapatkan arahan-arahan dan tatanan secara langsung dari Allah Subhanahu wa taala untuk mengabdi kepada para masyayikh yang ada. Lho niki penting niki estu. Muga-muga lah. Tapi lek wong NU wis beres lah, wong NU niku wis padang kabeh wong NU. Wong NU iku piye ya? Wong NU iku gelote ngakak lho. Tenan, wong NU iku guwolut gontok-gontokan. Iku wayah mangan ngono ya kembul. Tenan. Wong NU itu mergo ket mulai mondok, ket mulai nyantri niku sudah
selalu biasa dicekoi dengan perbedaan-perbedaan, dan itu enggak masalah. Pokoknya muga-muga binjing nek enten pilihan malih duka mboten paham kula pripun prosesnya mboten paham, mugi-mugi mendapatkan pemimpin yang benar-benar diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngoten nggih, kula mboten saged matur kathah dhateng ngarsa panjenengan, kula nyuwun agung pangapunten ngaturaken sungkem Mbah Yai Marzuki. Nggih, nyuwun agung pangapunten mboten saged sowan mriki. Kanten apapun Mbah Yai Marzuki masih pimpinan kula, beliau juga anak buah. Nggih, Lah nggih, beliau juga anak buah daripada pimpinannya. Lah kebetulan pimpinannya hari ini punya acara di Jogja napa pripun yang membuat beliau berkeharusan ke sana. Pancen wong NU wis ngono kuwi pokoke. Wong NU iku penake lan ketok bener ya apa? Ora iso sak karepe dhewe. Mergo apa? Ndukure mesti ana sing ngatasi. Niku wong NU. Wong NU gak iso. Mergo wong NU gak enek sing kumo wani moro-moro aku iku pokoke melu mek Kanjeng Nabi ngono to, gak iso. Gak iso. Wong NU gak iso ngono kuwi. Wong NU itu untuk kemudian mencapai derek Mbah Kanjeng Nabi, itu yang diderekkan itu banyak sekali. Makanya wong NU pengapesannya aslinya akeh. Wong NU pengapesannya akeh. Entah, insyaallah jenengan kabeh diakoni santrine Mbah Yai ingkang bendinten kita Fatihai, bendinten kita derekaken khususnya nggih para muassis. Muassis iki kathah tenan lho. Sampeyan kan kadang-kadang muassis NU mau anggap ya mek sapa jenenge? Mbah Hasyim, Mbah Wahab, Mbah Bisri, muassis Nahdlatul Ulama niku kathah saestu. Kathah saestu. Muga-muga sedaya ya muassis Nahdlatul Ulama estu-estu mangestoni dhateng kita sedaya. Khususnya datang keluarga kita. Mugi-mugi barokah beliau-beliau semua. Muga-muga keluargane awake dhewe dipun tata kali Allah taala. Anak-anake dhewe didadekne anak-anak sing apik, anak-anak sing bekti. Sampeyan niku sak hebat-hebate kaya apa, sak sugih-sugih kaya apa, sak suksese kaya apa, sak ngalime kaya apa. Nek sampeyan kejaba anak ora manut, ora tunduk mek sampeyan gak bakal bungah. Fiddin wa dunya wal akhirah. Makane muga-muga anake sampeyan kabeh dadi anak-anak sing apik. Dadi anak-anak sing gelem nyantri tenan, gelem sadar tenan hukukullah wa hukukul ibad. Dan ini penting nih, hukukullah wa hukukul ibad. Mergo as-salihin itu adalah alladzina ya'rifuna hukukullah wa hukukul ibad. Wong apik, wong salih indallah subhanahu wa ta'ala yang tahu mana hak-hak ketuhanan dan mana hak-hak sesama hamba Allah Subhanahu wa taala. Akhiran al-afu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.